Saged wonten ing asukang wonten seluring papan padukan ninggaling cinarita griswa nunggal. Nalika semono kang Ratu Batur sang ewang aksi kang nopting kang mrokanteng sudal-udal Sewang Bathara Narada kang musiding pangkat titis sing pangandika mandi sedane kang durung kaweran dosa atau ing palenggan kelembang wonten ing kayuangan wasana kang sami anggono sangganing para Wirandara rasan para Jawata kang sami treken inggih ngarsa kabar dumugi wonten pangweremtunan kang sauta samyang warna wonten ing salebih papan padunan marga emenging Badra Wirawan ing Sang Hyang Jagat Girinata hangwartata katentremaning kayuwangan benar bukan ingkang samesatawis wonten salebing padukan ing kayuwangan Sang Hyang Jagat Girinata palengganipun wonten ing ngarsa ngawe sangganing sadaya para Jawata watak nasa kang nyap saking dadi wonten sanjawining pangbrang nanggra wonten ing papan paduning kang wis mangka dadi pambuka langsung prasipan kang samyang kono ya kuyon kuyon perlu pandasu jening jetingkaya nah bukan wonten saking papan patungan ing kayuwangan kesautan sing pramana mangkono yang terjadi matur nuwun trasare dia
yatroning pura angrun pokok kakondo pangandikan ning nata
sideng permanen anono sepani palangalise samirno tatal mampa godong kayu tanono bakang kabyar sosarani pandeng kriya kamlakan masan sarangaya andoko sarangaya manteng Samotason Arwandi Panyo Aris Sampurati mangastu mono wasigan sekaring taun langgeng wayah butur jagat mangita kakang Arksi Kaneka Putra kawula wonten iki wonten pangendika ingkang adhawuh nyanipun sing lang pramesti parang wiji wonten ora kanthing sudung udal-udal